Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pitepangaken asma kula Mahisa Arya Saputra, nomor 2 sekawan 03 0 gangsal 0 kongsol 58 saking kelas sekawan B. Ulangan pendidikan bahasa daerah, dosen pengampu Galih Isti Ningsih. Register pendidikan. Angka kalih kula badhe nyekar mijil laras slendra pathet sanga. Nem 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 ci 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 nemo nem nem ci nemo mo nem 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 ci mo ro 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 ci nem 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 ci nem ro ci nem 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 ci ro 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 ci ci nem nem ci nem mo pomo kaki padha dipun eling ing pituturing sira uga satriya arane kudu anteng jatmika ing budi ruruh sarta asis samubarang tanduk. Tembang mijil wau pepeling supados menungsa aja kesuwen santai utawa lalai, kedah tetep eling lan waspada. Kudu ngati-ati, teliti lan ugi pinter ing ngèlmu laku gesang, ing sedaya tumindak lan kahanan gesang. Matur nuwun.